Sekar Anda Langan Bujur.
Eh, Met. Eh, oh no. Ayo, Met. Kok rada silit-silite bolong ya? Des. Eh? Sik gayeng nang kene rung tau ana ganong. Oh, nggih. Teng mriki urung entek. Apa? Ganong, urung tau enek. Iki berarti perdana. Perdana awak dhewe ngene iki. Heeh, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoke awak dhewe iki dusuan kan ngene Met yo. Nggih. Salam sih Met. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banterin Met. Ki suara gede Met. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene iki Met rada gayeng. Tak balang watu. Umat. Awak dhewe tekan semarang ndi Met? Tekan Bandung, Endi? Bandung Kulon. Bandung Kulon. Heeh. Awak dhewe tekan kene wis disambut Sambut udan. udan. Kenang apa? Untune tak gemen rat-roco. Oh, aku kok trocoan to tetep. Iduku kok. Oh, alah. Iduku Met. Idumu nyemprot. Iduku tak ge nyemprot kowe. Acarane apa kudu Acarane niki supitan Mas Andes. Itu niku kok supitan sapa gundule? Mas Kendange supit ping loro. Ayo bek ngopo? Ora lara tur ora metu gethiye. Ditugel ngepok petuk. Iya. Bisa ngono kuwi lho. Acarane apa, Mas? Wah. Pentas tahunan. Awak dhewe kudu iso menghibur masyarakat kene. Men sesuk awak dhewe payu Met. Payu niki. Nek awak dhewe iki gurtot adol lambe Met. Heeh, adol lambe. Adol lambe aku wis merongos. Heeh, aku ora. Kowe ora merongos to. Aku yo wegah. Awakmu lak gur gedhe tok. Heeh. Sabrek. Maju Met. Ayo, ngene cekle. Ayo. Tak tes sing gedhe tok ora mikir idoni Met. Ayo, sabrek. Kosek, marpe, nono, dirungake kupinge. Sap. Ayo. Gumun toh, kok iso nyempres saka ndi mrongos Bu? Didelok, lambene kula didelok. Ngapi toh? Lah iya. Ayo. Delok, Met. Dengongok, sirahe dengongok kaya ula lho. Nah, dirungake. Ya. Dirungake, Met. Kene. Tahu. Awak dhewe kan wis suwi kayane ra tau gandrungi wong wedok. Heeh, saiki gak gandrung. Aku gandrung. Oh, sapa? Sing plenis Mbak, ini Mbak. Sampeyan kowe kok. Oh, milih. Nika, ha. Milih. Monggo dipilih. Pokoke iki nyilih. Udu nggon sapa-sapa wae nyong nyilih. Ya tak pamit ya. Sing di Bebas. Aku sing kene, Mbes. Hah? Sing pojok kene aku. Itu wae, Met. Tuwek. Hah? Tuwek. Umur pinten to, Mbak? Oh, terus paling enom. Oh, paling Sukinah. Iya. ngawur Sukinah. Sukinah. Wingi wae aku. Lah piye? Dek, aku arep jadel. Tak bales sih. Piye? Lek Sukinah siap lek Sukinah, tapi hati-hati aku ngono. Kok lu juga aku iya wis. Ora apa-apa. Ngene. Heeh. Ngene, maju ngene. Nah, iki wangel kanjenane. Marwono. Ngene. Siji-sisan lek Sukinah. Sing tuwa. Ora iso, awak dhewe kudu. Bu, aku jane yo kepiye yo. Yo, sing bayar iki jare, Men. Aduh. Kene, kowe sing karo gedhi padha gedhine, Men. Aku tak awak rese karo awak rese ya. Ya wis. Dipandeng, Men, dipandeng. Piye? Oh, Bekson. Ajek tinju. Saiki ngene, Men. Kamu kan bersama mbaknya yang cantik jelita. Oh iya. Hani. Iya. Ayo terus. Kamu tahu enggak? Kok? Hah? Kotrok. Ora ngono. Itu istimewa loh. Kok iso? Tidak pernah diinjak orang. Kalau sekali diinjak, lencong. Pincang. Jadi Ora ngono. istimewa. Ngene lho, tak warai. Oh iya. Tak warai. Ya. Didelok. Dipati rene. Delok. Mak, didelok, Mak. Tak nek karo wong ayu biasane noto untu sik, Met. Oh, noto Kowe ngerti to nek aku merongos ra iso mingkem. Delok, marep rene. 2 menit cepet. Rene. Ya. Wapi lho, Met. Piye malah kok apik lho kok enek wong kok. Menang. Ya. Urung sitok. Aku ra ngemis ning atiku mirip
mongko yo. Astaga. Kepiye? Ra nyangka aku nemu kowe. Rada gedi. Ayo. Inu rasane. aku mau ngepaske kowe. Baleni ya. Baleni dirungake. Ya, Tak baleni meneh, Mas. Ya, maaf. Ngapunten nggih, Bu nggih. Niki namung guyon. Met. Cetok ya, Bu. Sing bayar kono, Mas. Oke ana aku njukuk sing. Nah, tok iki ana dhuwit. Wong wedok nek ora dhuwit ngene mesti delok. Lho. Delok kene ora. Ora. Gayane. Ora. Aku kira ngono ana blabla goreng tak kabeh. Ngono biar gedes. Mergane Nek kecagol Joni, kuwi lho. Kadone biasane. Ayo Ya. baleni meh, baleni meh. Ya, ha. Wek, ngono, ben mok. Enggak gendar kene mau piye? Hah? Kene kono. Aku ora kuat ngono ya. Hah? Ya, aku. Ayo, jadi anakku tak mbok. Aku njaluk Dipapraske untune. Lah piye? Lah piye? Lah piye? kene wae. Tak idoni lho. Kuwi kok jeblosne aku ae. Aku ning kono mau dijeblosno kok. Ya ya, baleni meh. Heeh. Matur suwun. Ayo, siap. Siap. Hitung kami telu. Jiro lu. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbak ayo. Aduh, hey. Aduh simbok ra wis. Iki wis tuwa aja disengkek. Apa? Protol kabeh malah. Wong tak jek joget lho. Mbokne. Kepit yo. Wong tak jek joget. Wajute sing alon, sing sae sing alon. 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 Aduh simbok penting kawinan. Asik. Alah, Bo. Ayo ngono. Masuk lo, Dek. Oh, yes. Ada bisa. Asik. Hoba. Pengen banget. Aduh. Piye? Piye? Malah mudun pol. Sake gelem munggah, Men. Sebekere wong. Kok iki Ganjane. Ayo. Ki rada apik tak naik rada apik kowe. Ayo. Ora nyono. Ora ngira. Ko malah iblis. Kowe. Karo merem. Dadi menghayati ning lambene ditokke, Met. Kowe. Dadi rada Kowe medhot. terus rate. Kaine asmara. Ya, sip abi. Tresnaku kang tulus suci. Terus pas bengok rada seru. Ora iso. Gedang kok tekan lambe ora iso. Ora rane menapek. Rane menape lolo den gedang ora. Piye dalane, Met? Dalek wong tua meneh. Iya. Dalek wong tua. Jolang awak dhewe iki jolang terus. Kok 1000 tok to, liyane gak enek, Bang. Hah? Aku Inallah ma sabirin. sabar. Sabar. Endi? Nah, ayo. Ngono to. Piro? 1000. Kok piro? Kuwi ta? Ayo, dalane kowe. Saiki karo mboke sing romantis. Iya. Mbok, ngono. Mbok, Arep rene, Mbok. aku kudu piye? Musiknya sing serem, sing rada romantis. Dung, anu, Kijing miring apa ngono? kepetok gudu. Ayo, tok ding nong ding ngono wae. Ayo. Sing musik romantis e. Tak tung dawet ngene. Mbok ngono ya. Mbok, Heeh. aku tresno karo kowe. Aku duwene gedang. Apa sliramu tergadang-gadang? Ada di balake, Mbok. Enak. Wis, gantian aku. Iya. Nek aku musik rada drak. Nah,
Nah, iki Ngebit, rada- ngebit. ngebit. Ah, iya. Manam Jubat. Yo. Hei. Hop. Siro. Kepriye to iki? Senengane sapa? Ora. Jenengane sapa? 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 Oh, Surijem. Yakul gendang. Rasa mingkem. Pancen rongos aku. Ora apa-apa. Ayo met. Satu, tiga. Hei. Ayo. Tak, tak, tak. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Dimulai utang, ditaktikan dinamika sejuta dengan jadi. Lupamu kok tai. Mah aku mah. Ora ngono. Kowe iki nyanyi ah. Pikat mau malah kok telek. Kowe ere. Kowe iki nyanyi met. Aku kok malah gelo iki. Hei. Kabeh wae, Des. Kabeh wae. Baris. Hei, kowe iki yo madhep rene kok. Yo, garis. Iki apa iki? Siap, Bro. Ngobrol ki ben rada semangat ya. Ya. Adekku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menarik hati. Soleram, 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 anak yang manis, anak yang manis jangan dicium, sayang kalau dicium merah bibirnya. Adekku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menarik hati. Soleram, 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 anak yang manis, anak yang manis jangan dicium, sayang kalau dicium merah bibirnya. Lapiye. Yo, piye dilanjut sih apa piye? Hah? Kidul kae apa manuk Baladewa, pakanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama, ben uripe ayem tentrem uga mulya. Kidul kae apa manuk Baladewa, pakanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama, ben urip tetep ayem uga mulya. Kowe ra urus kinah. Napa nih? Kobul-kobul. Ojo ngecek. Wing ngono ya pancen Kolong-kolong awak dhewe ditanggap. Heeh. Nyenengke. Nggih. Tom nyenengke. Ah. Kabeh ki hiburan wis. Betul. Wis wayahe apa piye met awake Ah. dhewe jengkelitan. Heeh. Ah, kepiye masih nyandak enggak ini? Ora, Ora. berarti jenggelitan langsung lanjut. Jengkelitan ra. Heeh. Heeh. Ana duit 50.000. Hah? Tak jukake. Sing Ke ndi? Marlboro. Oh iya. 50.000. Ya. Tenan ora, Des. Biasanya aku 50.000 seneng ya.
Piro? Ndi? Rafina. Oh, Rafia. Malah kowe iki ngapus ya. Aku ngerti ku sakete. Kowe iki nek ora biru-biru kok. Kok biru jenenung. Heeh. Tak jane dawa. Dawa. Wis ayo. Yo. Salto sik. Koproh ya, Mek.
Oke guys, nyambung nanti malam lagi guys. Let me help you start. No, I cannot help you. See you guys, see you. Wis maghrib, WB. Waktu Indonesia bagian berkonten wis adzan. Langsung nonton mlebu. Cara ndadi kayak kesel kayak iki. Nek disuwi ning arek. Suwe. Cara ditarik-tarik Yang buat ngangkat. Demite kagol. Terakhir orangnya ngangkat Ya Allah. Ngomong ngetak. Aku ning apa? Numpak motorku. Kan numpak motorku ge bocah Mas. Kowe arep piye? Nah kae. Woi, sor. Woi, sor. Aku garap rono Oke, wo tuku. Saya Tanjung kok habis Halo, admin. Iya. Asal kali dhewe kok. Heeh. Besok nang Estera. Kan nang Estera kaya cita kae. Kita nang BMW. Oh, kita nang BMW. Ngarep. Ngarep. Apa? Ngarep pemburu. Biasane dhewe ngarep. Kita. Karo kita to. Oh, berarti uteke sik ora Elma. Nek ben kan Elma. Iya. Oh. Wis ini cah loro. Oh. Dia petok nes berarti esuk. Tekan. Udutmu Dek. Delek ki sik. Ah. Semitmu delek ki sik. Delek. Ngonang-ngonang iki. Ah kaya padha ndek sing anu wae mintiran wae. Devi, ayo kok sing anu aku ayo terus. Iya. Kok gale gondor. Sing aku.
Aku ya guys, nanti malam lagi guys. Oke, babak siang udah selesai. Dadah.